Kene diajeng Sri Tanjung, nyaketo Kakang kene Sri Tanjung. Gedange teko Sri Tanjung. Malah kaya kethek. Gedange gedhi lho, Mas. Gedhi terdawu lho, Mas. Piye? Iki piye? Sri Tanjung, nyaketo Kakang kene Sri Tanjung. Sri Tanjung katresnanipun Kakang. Nggih, dalem kacang, Mas. Aku tresno marang sliramu Sri Tanjung. Kowe jaluk apa tak turuti, tak tinggal kerja bareng tak tinggal kerja jebul kowe kok tumindak sedeng. Mboten Kang Mas. Saestu. Mboten Kang Mas. Iki dibenekne seno lho. Iki Sri Tanjung merkosa sing lanang iku enak. ora dibenekne seno bako. Sri Tanjunge birahi. Lah itu lho Bu, kula kan benekne timbang mengke ketok eman-eman. Benekne sik. Larung renek sing duwe Sri Tanjung. Sri Tanjung, Dalem jebul kowe nang mburiku tumindak sedeng, mboten Kang Mas. tumindak sing ora becik nang mburiku Sri Tanjung. Jebul koyo mangkono ayumu ayu jebul ala tekamu Sri Tanjung. Mboten Kang Mas. Saestu kula tresna kalih panjenengan. Ora iso. Ojo kaget-kaget to. Aku dhewe yo kaget ya, Bu. Wong alon-alon cah cilik jek akeh. Kuwi ra gatekke. Ora ngeteke. Sri Tanjung, Dalem Kang Mas. kowe apa gak percaya nek aku tresno karo kowe? Percaya Kang Mas sida peksa. Kowe njaluk apa tak turuti kok kowe jek tega marang pun Kakang. Kula tresna saestu kalih jenengan Kang Mas. Loh. Aja mukok Sri Tanjung. Kok muka piye? Lah kowe urung-urung odo-odo. Jenenge wong wedok ki rak ya sungkem wong Oh iya, lanang ngono. ngabekti marang Goblok. Kowe iki nek goblok-goblok ning pun Kakang. Lah pripun nggih Bu disungkemi wong wedok kok malah. Lah aku kesupen lali, eri kok ya. Kok keri piye to? Kok ditaleni sing ngono? Wis tak gubet ke mburi Sri Tanjung. Tanjung piye? Kula tresna saestu kalih panjenengan Kang Mas sida peksa. Mboten wonten wong lanang liya kejaba panjenengan. Alah kowe mau ngapusi. Saestu Kang Mas. Niku rak nggih kepepet kalih. Loh, jebul kowe senengamu karo sing ketipung kae. Mboten moh kuwi Pak Dudo nek iki. Duda bojone pangan garangan biasa. Aja ngomong. Modele bagus ning kurang. Kurang apa, Mas? Kurang dedet mulake bojone minggat. Lah, sakno mentawan, Wan. Sri Tanjung, Sing dalem Kang Mas. aku entuk kabar kono anak buah. Basa Jawane apa anak buah? Jare kuwi tumindak sedeng. Kowe selingkuh. Kowe nang beauty lawu diajeng. Adoh, Mas. Ning kono Nek entuk alas kono wae ngopo? oh ning alas. Iya, Ning beauty lawu ae apik entuk sabun cilik karo anduk. kulino. Anduke gak entuk go Bali Sri Tanjung. Murid kulino. Mboten Kang Mas. Piye, Jet? Saestu tresna kalih panjenengan Kang Mas. Tenang. Nggih, mboten wonten wong lanang liya kejaba panjenengan Kang Mas. Atiku kok gak percaya nek kowe mung aku tok wong lanang sing mbok tresnani. Saestu Kang Mas. Namung panjenengan Kang Mas sing kula tresnani Kang Mas. Galo. Sing nutuk yo. Iki sapa? Aku arep ngomong kae kok Sri Tanjung. Sri Tanjung kok loro iku eneng. Oh sajeke urip dadi kok Sri Tanjung ya lagi iki ya, Pak. Apa aku? Sida peksa. Sida peksa. Dieling-eling. Jenengku dhewe lali KTP ku ilang. Ya mau bojo ya ilang kowe. Ayo. Sri Rancang. Ora melu. Sri Tanjung. Tanjung Kang Mas. Kowe pokoke tak pateni engko nek getehmu mambune arum berarti kowe yo gak sedeng. Jenengan kok tega semanten kula to Kang Mas. Tega. Kula saestu terus nggale panjenengan Kang Mas. Bu, Panjenengan Kang aku
sempakan. Iya ta. Aja kok geret nemen-nemen. Ora sempakan. Dak, dikung mene badul dadase senep ya. Mbok dicites. Aku rek pengen tak kok diajeng. Kok turu piye ta? Hawane adem pengen Wis ayo bobo, Mas. Loh, diajeng. Iki malah lakone opo iki? Lah piye to? Kok malah turu iki lho. Tangene. Wah, teles terus. Aku iso ngadeg dhewe kok. Diajeng. Dalem Kang Mas. Pokoke aku manut karepe atiku. Pripun? Kowe tak pateni kok nek gondone arum berarti kowe gak sedeng nek gondone bosok. Jenengan saestu ajeng mateni Tak kula, Kang pateni. Mas. Jenengan tega. Iya. Kula tresna saestu karo panjenengan lho, Kang. Ora. Aku luwung tuku. Kok tuku piye, Kang? Bojone wis ngene lho. Lah aku bosen kok ndoli milih 200 e. Lanang. Mbok sing 100 ngono lho. Sri Tanjung. Dalem Kang Mas. Pokoke aku tetep apa sing dadi karepku. Aku kuciwa marang sliramu Sri Tanjung. Kuwi apa lho, Mas? Iki gedang. Oh, gedang. Iki keris jawane. Keres kok cilik lho. Lah keris anakan. Mbok sing gedhi ngopo? Kowe nek pengen gedhi, los-loso diajeng. Iya. Iki kan rak yo aku iki sebagai bojo pengertian ya, Mas. Kepiye diajeng? Heeh. Ya to, Mas. Heeh. Aku rak yo bojo pengertian karo wong lanang. Heeh. Sik to. Eka mbayangke to. Oh, sik to. Piye diajeng? Sahabat, rak tak bukane to, Mas. Nah, tak aku. Heeh. Piye lho? Hangas. Gedang neh meme godhok nek kapan? Jenenge dadi bojo rak yo kan susah seneng wong loro. Iya mbok loloke gedange ya. Aku isine kowe rak yo klete. Oh, ngono, Diajeng. Iya, Mas. Aku wis ora percaya yen kowe mak tresno tenan karo aku. Saestu Kang Mas. Iya. Kula tresna kali panjenengan saestu Kang Mas. Lho. Pak. Aja mukok lho ya, aja mukok. Kok muka piye to? Lah dodok Banget ya. kowe. Begagah. Begagah. Diajeng malah koyo tumor iki. Usirahe wong dikeplak. Kula saestu tresna kali panjenengan. Kang. Tenan diajeng. Nggih Kang Mas. Mboten. Ra iso. Wong lanang liya kajaba panjenengan saestu. Aku itu gaman diajeng. Jare. Urung mati. Ora, Pak. Malah wedoan ngetek urung wayahe gledak kaya Ora gledak. kesuwen lho. Aku kesel. Pokoke kowe nek tak pateni engko nek gondone arum berarti kowe tumindak ora sedeng, ning nek tumindak sedeng gondomu bosok ya. Saestu Kang. Saestu. Teruk. Bojoku mati. Lah aku los kok bojoku mati, malah kok Putri Duyung. Semongko. Piye to? Semongko. Sri Tanjung, saiki kowe wis mati. Saiki arep tak incipi gondone arum apa bosok, Ibu? Sing didelok ngendi, Bu? Pundi? Kene. Mluntuh Ibu jibake. Mbok incung piye to, Truk? Bojone bejot ya mening meneh. Aku nek kene iki Kowe iki mah perawan. yo ya bengok iku eneng rek wong mati mbok sak Aku nek geleme. kene perawan, Truk. Aja ta. Kecek penak. Wong mati rek brambyang mikir salahke sik. Nah. Poe nek wong mati brambyang ae. Ditesek ya Bu gadeng cek mening ngene iki Bu ye. Jijal bokonge po ya cek atos. Kadang. Weh, cek atos Bu. Okonge. Ayo kowe bakal dadi MC ora ngene iki lho ya. Kene geti. Nek wani ora sanggo tutukni, demok nggo tangan wani ra. Aku wani Pak Wakili Pak. Kok wakil piye to kan Najis tralala Petruk padane Gayamu. lanangan apaan? Ya wis. Gondone dicoba, Bu.
Apa bener bojoku ki tumindak sedeng selingkuh karo wong lanang liya apa pancen bojoku tresnane mung kanggo aku? As. Waduh, Tanjung! Waduh, Tanjung! Tanjung! Waduh, bojoku. Sok kapan nek ning omah ngene iki diacok bojone aku, Bu. Pumpung ngene iki gak enek hukume. Yang bayar rek no. Ngosik to iki mati sik. Engko aja lali bayar. Ngosik lah ngekes. Kuwi iki 100.000. Tanjung. Aduh, ya, Bu. Bau perai. Waduh, sadhe iki. Mbok nek pengen rene. Jare Petro ngacung arep, Bu. Ngacung. Lah iya tak kan rek ngene terus to. Ngacung. Lah iya Wis mati balik. Lah, hah? Rodok rene. Wis sajeke urip fragmen terus ra apa-apa, Bu. Sri Tanjung. Jebul kowe wanita sing utama, sing tresnane mung kanggo Kakang jibake. Aduh. Aduh ya Sri Tanjung, geton aku Sri Tanjung. Aduh ya. Oke. Sri Tanjung. Saiki njalukmu piye wis mati ngene aku bacot butrek dasku golek ngendi model ngene iki. Demok urip. Demok urip? Yo. Ndang demok. Lah iki wis urip. Kok urip piye to? Lah ketoke aku ki linggoh ning ngadeg. Wis. Sare, Sis. Urip neh ngene ya. Walah yo. Gak dasi lho, Tru. Yalah. Aku ora trima. Lah piye? Aku rek mbok tumpaki ngono wi. Bayar. Aku gak numpaki tak bayar go gedang. Nyah. Walah. Wong lanang kok sak-sake gak sio karo wong wedok ngono kuwi. Sing nyuwun iki Pak sinten lho, Mas? Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi, Pak Lurah? Aku Jinjung Rono, Mas. Ah. Pak Lurah ya. Pak Lurah. Pak Pardi. Pak Pardi. Wilujeng siang Pak Lurah sembah katur kula Lurah. Si, niki kalih Pak Lurah sinten wau, Mas? Pak Pardi nggih, leres nggih. Pak Pardi. Si, niki sampun nglampah nggih Pak Pardi. Rahmen nggih, Mas. Nggih. Niki pripun Pak terusan hitungane? Mikmu neng ndi to, Truk? Miku gak tekan, sone apik aja bligure kabele gak dawa. Pripun? Langgamen apa, Bapak? Onci. Mas Petro. Metu tenan lho, Mas. Lus-lus piye to karo Pak Lurah nggih. Niki Pak Lurah ngesakaken wau sampun fragmene lagone napa Bapak? Onje, ricik-ricik Kang Mas. Babas ricik-ricik. Mbak bile Pak Lurah badhe jejogetan napa nyanyi? Oh sampun. Suwun nggih Pak. Truk, ning ndi nggih? Wingi ngopo ning jero? Rene.
gandeng duwite wis metu, Truk. Matur suwun sik karo Pak Lurah. Gak ngono iki carane ndodok. Nah. Matur suwun sungkem. Nuwun, Pak Lurah. Pak. Metune lho, Mas. Kandhani kok. Pak, marah-marahi kancane Pak Pardi niki kok. Suwun nggih, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Ricik-ricik, Mas. Kowe njaluk, Kak. Rene, bisa rene. Nggih. Sampun kula teng mriki napa mrika? Gerajakan Banyuwangi. Mbak Bila kersa minggah, Bapak? Heh? Halah. Kesing loro meri lho, Mas. Oh nggih. Riyen sabar riyen nggih, Mas. Leren riyen ketampon melih nika.